Lho ya apa? Iya kowe kali nyamat. Kowe mau sapa jenenge? Aryo Penangsan. Aku sing kosolo kae sapa jenenge kae? Lali aku. Ubur-ubur. Kok ubur-ubur? Kok ngono kok ubur-ubur? Pemanahan. Oh iya. Engko perang karo kene, pemanahan perang karo Penangsan. Numpak jarang. Oh ngono. Nuwun sewu Pak jenengan dapur kersa mboten niki kurang jarang tok iki. Kurang ajar. Terus Rena juga. Mas Gareng. Piye? Gaji cangkemmu ngono. Mas Gareng. Kira-kira lungguh dadi jalan. Lek jenengan sing wonten wingi berarti tukang nyogok silit. Iya. Sembrono. Wonten kok jenenge saru dipersawit yang kata. Lah kan biasane nyogok itu buri kan wonten lah, yang disogok. Ya, parang Lah paling itu apa disogok? Lah napa? Lembung. Enggak salah. Ada penasane uripun. Kulo mboten nate. Nggih. Nek sing nate napa? Sing nate napa? Sing nanti napa jenengan Nanti dapur napa napa? jenengan nanti dapur napa? Wis lali lho. Anak mungkin kula belan dulu. Beda no, tak sambut 50 wis. Gayamu Ben gelem. gayamu kurang pengat. Mas Gareng ku sisine ditek ke wong. Dia dapur napa kita ngendi kok? Ene ngomong iki dapur wong tani, ene ngomong ada apa? Oh berarti Joko Tani. Iki lakone Dewi Sri Aku berarti. wis dapur ora kok sik Joko. Pancen asline ya tani. Ya ngel omongan. Kan nek omongan enten kok lakon Joko Tani. Oh enek ya. Ah iya. Pokok kowe dadi Joko Tani, iki mbok rondo dadapan, aku dadi anu berarti Prabu Purwocarita. Heeh. Saiki ngene. Piye neh? Ben ampre benake. Moh. Etok-etoke. Iya. Aku tak dadi Bandung. Wedian. Gantung. Roro Jonggrang ae dietak. Yo wis. Oh iya oke. Nek kowe Bandung, aku tak Bogor. Iku to ngawur. Ya Bandung iki napa? Bandung Bondowoso Mas. Bandung Bondowoso. Mas Gareng. Bogor. Bogor ki ra parah. Lah piye? Bogor ki meh sarakatul maut. Lah kok iso? Ya wong sarakatul maut kan ukur kuwi Bogor lho. Ya malah bahaya kok. Ngerti kan? Bogor Ngerti kowe. Bosok. Bogor wis kuwi. Nah, Ah iya. Kuwi jenenge Bogor. Ya, kowe Bandung Bondowoso. Kene, kowe anu sapa ngomong sini? Ya. Ya, aku sapa Pak? Kowe, aku sapa aku? Aku sapa? Bandung. Kowe dapur tugu. Ya wis aku tugu. iki mulai datang ya. Ya, tolong. Tolong. Yo. Jonggrang. Waspada no Jonggrang. Rikala semono. Siro anggere dadi nanging. Asunyatane bakal ambil janji. Sik, hop. Iki kok wis tekan kene yo. Nggon lampu pas gegerku panas ora umum. Yo ngalah. Wis. Jonggrang. Rungokno bapakmu. Manuta sumpundhut garwa Jonggrang. Nak mulyake. Ora bakal dak sesarati. Noso kondo langsung kandakku Jonggrang. Bandung Bondowoso wong kados. Kowe ora usah kaya mangkono kuwi leh ngucap. Jonggrang Piye Bandung? tan ngurungo. Wong nyisik Minis lambe mbok nggon nutupi wong sing batin. Ane ora bakal aku ki tresno karo kowe tau Bandung. Alamun sira tresno. Aku ora bakal tresno karo kowe Bandung. Kowe ra yo ngerti dhewe sing manteni Kang Mas kuwi kowe. Yo. Kok terus mari ngono kowe ki pengen dadi bojoku. Lah yo ki jenenge ora sopan. Yo ora nalar ora ketemu nalar to yo. Papan panggonane Ora bakal aku ki karo kowe Bandung. Durasi. Masih ya aku ki puteri boyongan. Nyami sebagai wanita yo ya ana ya. Sik, sinden datang aku sebagai barang itu. Ketoprak juga. kok Cepet dong. Cepet. Jonggrang Piye Bandung? manuta sumpundhut garwa Jonggrang. Dulu mau beda dari Bandung. Ayo. Beda. Salah ombo. Kowe nek pek bojo terus di. Lah, kowe tak diombeni re masuk.
bisa bareng. Jonggrang Bandung piye? Piye karepmu? bareng ngono kandhamu. Ya Bandung. Yen kowe rada paksa aku supaya gelem dadi bojomu. Yo, Ora apa-apa. Aku gelem dadi bojomu. Ning aku duweni bebono marang kowe Bandung. yo piye bebananmu? Sanggup? Kowe sanggup minangkani bebonoku Bandung? Bebanan ngopo? Watonmu dilintang lawan bulan bakal gak usah dani. Ora. Rungokno. Yo, Aku gelem dadi bojomu. Aku gelem dadi garwamu. terus Ning aku nyuwun, kok gaweke candi? Gampang wae to. Nek gur candi wae kowe tak yo iso. yo Gaweke aku candi cacahe 1000 ning sakjroning sewengi Bandung. ojo mung candi sewu cacahe. Anak sewu cacahe kudu dadi bisa benar. Anak Iya, Mir. anak cacah 1000. Dia iki pisan iki wis. Ingat usia, Dek. Kok karo ekbo. Satu ora 1000. Jonggrang. Kok bawas padekno. Candi gak ono sisih kono. Piro cacahe? Burung digawe kok wis Piro? Piro dhisik Jonggrang. Apa dhisik? Yo, rungokno bapakmu. Sak mengkone. Mongko yen ana kono pira, ana pira. Coba. Waspadane dhisik. Jonggrang, watono tubruk. Kang dadi pamertemu. Candi sungi kudu dadi ndak usah dani. Iya. Kudune Bandung Bondowoso ngajak kancane ya kuwi setan. Ya kowe dadi setane. Dadi setane kowe dadi setane. Dhisik monggo dhisik. Kowe dadi setane. Ayo tak kacaki setan. Jonggrang. Rikala sliramu nyuwun bebono. Para rewangku wis ndak kandhani. Nggih. Dheweke siap siaga bakal iku mbantu marang pundhaning ingsun gawe Jaga. tandhi sewu cacahe. Mula Jonggrang coba hitungan kang ana sisih kono pira, kang ana kono pira, kang ana kono pira. Koset to Bandung. Kowe iki lek munggah iki ya apa kok ora beguguk iki sak ngono. Apa ora krasa kowe? Gak blas iki. Lah dadi pitu-pitu apa kowe? Ya Allah keril ora. Asem. Buat Keril ora ora iso dirako kowe jare. Dereng. Reng. Wong sak golek tadene ora ukur. Ora klese jere. Ya ora krasa. Padahal wedi. Lah, lha kowe kleru kok piye? Lha kena kae dudu iki no. Dobol. Kere. Dito, kurang stok. Ono dobol Jonggrang. Hitungan. Ya Bandung ora coba tak hitungi. Yo. Aja nganti kurang 1000 kudu. Iya. Tak hitungi. Oh, Tak paring hitung ngene lho. Oh, iki anak sing ngene modele. Apa kuwi? Kaya apa? Reng. Arep mentuk wonge. Lah iso. Oh, iki anak sing walah buka situs apa. Hitung. Modele. Siji loro telu astane sedekku mirengake Bapak Ibu guru. Wis. Piro cacahe? Piro? 500 terus mari ngono 600 Bandung. Jonggrang. Iki ngono kurang siji. Jonggrang. Piye Bandung? Janjimu yen durung ono jabung nyuruk naik dino durung wayah jabung wis ndok gawe yen ngono jabung kowe sewu awakmu Jonggrang. Wong patung lagi kuat